melaku kegeblak. Wong angkat sikil dhuwure ora jamak. Ratu kok sepatune ukuran beda iki ratu ngendi? Lelelelele jagat dewa Bathara. Nggoko karepe dhewe sapa iki? Ana ratu kok ireng tunteng iki. Lho kowe durung tepung karo aku to? Lho durung kowe lah dalane ngono lah mu dadi ratu kuwi durung suwe, ha ta? Ayo Prabu Duryudana bonto tangane rangket sikile wo kowe mungsuh nata Ndarawati kewirangan kowe ayo sokno pusaka mulgane atiku wo tak nengke mati dhewe kowe tak kandhani. Gelut kok ora positif. Mulane nantang mempeng kok engko tak nengke mati dhewe. Ha iya kabeh menungsa modar kabeh. Entuk mungsuh ratu pinter ya, ora bakal mandek tekan semene ya. Amuk Suramrata, Jaya Mrata, mangke padha-padha. Dora Kresna ngawe kae ngawe dhewe. Ampo aku ora ngerti kok. Wah, wis kowe iki. Mripatmu gantene nreteng, kok tak pacul ndas niku darane. Wong tuwa kok mripate kok ganti rating. Bagong. Bagong kowe men. Ah, dundang ret. Matane. Senanangan ora. Nalindra lenggah kok ditabrak wae nganti jungkel. Aku ki wong cacek e. Nek ora gak cekat-ceket ki wonten dawuh. Kowe entuk gawean, nggih, kersanipun. Ning mall nek tuku rokok ora. Anggawa ta le, ora tau anu jisuke dijaluk terus e, cedhi mantep. Mbah susuk 10 wis jaluk kene. Kanggo parkir ngono. Kyai Jaladara kok parkir meneng osik, aku arep omong karo kowe. Omong nggih wis. Kowe ngerti gak sing maju kae Prabu Belgedwelbe? Prabu sapa? Belgedwelbe. Ratu Ngloji Tengara, nggih. Kowe rumangsa dadi ponakawan Ngamarta ora? Ah jelas. SK wis medhun. Abdi Ngamarta, bagus. Nek ngono ana kraman negara Ngamarta kowe tanggung jawab. Tanggung jawab sepenuhnya. Remuk kasawarna putung sumangga kabandhemna kowe lah pinter. Mula bel gedhel be kae mati ya saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Wis ngono wae. Wis ya. Kowe gak plinteng ora? Ora. Penyakit to. Ora sembodole malang kerek ngene iki. Ini wangsa mana mangadilen kowe? Kowe dadi aku ning. Oh ya. Kowe rumangsa dadi masyarakat Ngamarta ora? Ha iki. Prabu Belgedwelbe mati ya saka kowe, ora mati ya kowe sing mati. Ngono. Upama Duratu wis tak tantang gelut. Wani wae kowe. Lho, ora tau ngerti sejarahe to. Kresna ira sapa-sapa ora wedi nek karo iki mikir. Kok iso? Alah tenan iki masalah rek. Wah. Tahu apa? Tahu jagongan karo aku nang alun-alun Ngamarta. Dhewe mudhun saka kereta, aku wis lungo nang kono, jejeri. Slamet dong, slamet Ndara. Terus numet udut. Rekku rek gas. Oh. Rek kono rek dres. Oh. Rekku disak, tak jaluk iki nesu. Niku rek kula Ndara. Abrakan rek weh. Nguman-nguman kowe. Ratu mbok anggap ra iso tuku rek.
langsung tak bledekke lambeku ngene wae terus. Saya gelut haye aku. Iki perkarane kowe karo aku. Iki masalah rek iki aku nek nganti rek iki tak go bali, bojoku lu nyimet kompor ra iso. Terus raine Kresna pucet-pucet ngono. Asli kowe ngono kok mbok sumpah. Aku ora tau ngapusi kok. Nek ndi reng golek rek. Nggo ngopo? Ngobong dasmu kuwi. Aku iki sengit karo kowe. Ah sengit kok akon. Iki ora perkara aku sengit karo kowe ning kowe tak kon kuwi kowe masyarakat Ngamarta to. Masyarakat. Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? Dek kapan kowe nantang aku perkara rek? Kowe kon guru ki rek Ndorowati napa piye? Iya. Kon guru ki rek raimu napa piye? Alah guyane. Ah. Kau, nambangannya ragu jek isu-isu.